Bismillahirrahmanirrahim. Al-mursalul khafi utawi iki iku mursal khafi. Beringsang kan ya? Ta'rifuhu anarara utawi ta'rif mursal khafi iku anarara. Lughatan. Al-mursal lughatan ismu maf'ulin minal irsali bima'nal itlaq. Utawi mursal ing dalam logat iku isim maf'ul saking mustaq saking irsal kelawan arti itlaq nguculaken. Ka'annal mursila atlaqal isnada walam yasilhu. Kaya setuhune si mursil wong gawe hadis mursal iku nguculaken ya si mursil ing isnad lan ora nepungaken ya mursil ing isnad, ora nyambungaken. Wal khafiyyu diddul jali lan utawi khafi iku sebalike jali. Ari khafi manane kang samar, jali kang dohir. Li anna hadza naw'a minal irsal ghairu dhahirin. Karena setune iki lawarna saking irsal iku seliyane kang dohir. Fala yudraku illa bil bahas mangkor den temu iya hadza naw angin kalawan artine diteliti. Istilahan ayarwiya rawi aman laqiyahu aw asarahu ma lam yasma' minhu. Cuman bilafdin yahtamilu sima' wa ghairahu. Kakola. Sing aran mursal khafi ing dalam istilah iku arep yen ta ngeriwayatakan sapa rawi saking uang kang tetemu ya si rawi ing si eman atawa sejaman ya si rawi ing si eman. Ngeriwayataken ing barang ku hadis kang durung ngrungu ya si rawi saking si man asarahu atau man laqiyahu. Kelawan ngagena segate kelawan lapat kang ihtimal ya lapat ing sima ngrungu lan liyane sima. Sama kayak lapat qala. Asarahu nganiti mangsani. Misaluhu ma rawahu Ibnu Majah min tariqi Umar bin Abdul Aziz an Uqbah bin Amir marfu'an rahimallahu harisal harasi. Utawi contone mursal khafi iku hadis kang wis ngriwayataken hadis sapa Imam Ibnu Majah saking jalul periwayatane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz khalifah kang kaping 5 dia. Kaping 6 dia. Iya. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sayyidina Hasan, Umar bin Abdul Aziz. Karena lamun Sayyidina Hasan ora dipancingaken, berarti orangna 30 tahun. Sementara Kanjeng Nabi kan ngomong bahwa setelah itu khilafah itu 30 tahun. Ya. Umar bin Abdul Aziz dikit, Sayyidina Hasan dikit. Sayyidina Hasan dikit nih. Jauh ya. Jauh. Cuman diaku ke Khalifah Umar bin Abdul Aziz ki apa ya kekhalifahan sing bagus ya. Saking ki Uqbah bin Amir hale marfu. Apa hadisnya yaiku rahimallahu harisal haros. Apa maknanya kin bocah? Muga ngerahmati sapa Allah ingkang ngejaga haros. Dilatih beda aku lah tafsirnya. Fa inna Umara lam yalqa Uqbata. Maka setuhuna Umar bin Abdul Aziz iku ora nemu ya Umar ing ke Uqbah. Berarti sahabat yang Uqbah bin Amir mia. Kama qalahul Muzi tawon fil atraf kayak barang ngucap sapa al Muzi ing dalam kitab al-atraf. Asalisu bima yuraful irsal al-khafi. Kelawan apa dan keberui apa irsal khafi. Bagaimana irsal khafi bisa diketahui? Yuraful irsal al-khafi bi ahadi umurin salasatin. Irsal khafi bisa diketahui dengan salah satu 3 perkara. Wahia a nasu ba'dil a'imma ala ana hadzal rawi lam yalqa man haddatsa anhu aw lam yasma' minhu mutlaqan. Pertama,
penjelasane sebagian sake imam ingata sesetuhune ikilah perawi iku ora nemu ya hadar rawi ing wong kang nyeritakaken hiya si perawi anu saking si man atawa ora nemu atawa orang rungu ya si rawi minu saking man haddatsa anhu mutlaqan hal mutlaq ana penjelasan imam-imam hadis bahwa perawi iki lam yalqaon ora ketemu ba ikhbaru an nafsi bi annahu lam yalqa man haddatsa anhu aw lam yasma' minhu syai'an. Kedua nyeritakakene si atinema wong si rawi hadar rawi ya si mursil khafin nyeritakakane si wong saking dewek si wong kalawan satune si wong si mursil iku ora ketemu ya si mursil ing wong kang nyeritakan ya mursil saking si iman atau orang rungu ya si mursil minus saking si iman sya'an iswijuji. Keduanya memang pengakuan saking pribadi si mursil khafin bahwa kita itu kependak karo apa guru kita gitu. C maji ul hadis min wajin akhar fihi ziyadatu syakhsin baina hadzal rawi. Iki jelasna wa baina man rawa anhu. Tekane hadis saking wajah jalur periwayatan kang wene kang ing dalem hadis min wajin akhar kiku ana tambah seseorang ana tambah jumenggreng siji wong ing dalem antarane ikilah perawi lan antarane wong kang ngeriwayataken ya hadar rawi anu saking si iman. Nah ternyata setelah kita baca kitab hadis lain ternyata terseliplah antara si rawi iki seseorang. Berarti ana sing dibuang. Wa hadzal amru tsalitsu fi khilafun lil ulama. Lan utawi ikilah perkara kang tetelu, kang kaping telu, itu kang tetelu, kang kaping telu berarti majulah hadis. Fihi iku tetep ing dalem hadzal amr iku khilaf kadue sakmul ulama. Li annahu qad yakunu min nau'il mazid fi muttasilil asan. Karena satune hadal amru salis al amru salis iku terkadang ani al amru salis iku termasuk saking jenis hadis majid fi muttasilil asanid anangko majid fi muttasilil asanid. Jadi ning isnad saja mah ternyata ini lebih perawi ini isnadnya lebih iku ana maning arane pembahasannya. Jadi gena cek kima ikhtilaf berarti orang disepakati sini sepakati mah hanya roro mursal khofiku bisa diketahui bisa dikenali karo dua cara. Pertama penjelasan sebagian imam hadis bahwa si perawi iki ora kependak karo guru niki karo sing wong dewek cerita kakan atau orang ngerungu langsung. Kedua memang pengakuan saking yang bersangkutan bahwa dia orang kependak memang. Non kok. Hari ketiga gimana orang disepakati karena mungkin termasuk jenis nama hadis lain yang disebut dengan al-majid fi muttasilil asanid. Ar-rabi'u hukmuhu wa dha'ifun. Ya mursal khafi ikut termasuk hadis yang dhaif. Li'annahu min na'il munqati karena satune hadis mursal khafi ikut termasuk saking jenis munqati hadis munqati. Fa idza dhahara qita'u fa hukmuhu hukmul munqati. Maka tatkala ni dhahir apa nerima pegate atine apa ko hada mursal khafi maka tatkala ni dhahir apa nerima inqita'u mursal khafi maka utai hukumane mursal khafi iku hukumane hadis munqati. Setelah diteliti ternyata nih apa? Ana terselip berarti munqati. Asyarul musannafat fihi utawi iki iku kang luwih masyhure musannafat sake anggitan ing dalam mursal khafi. Apa kitabut tafsil limubhamil marasil yaiku kitab at-tafsil limubhamil marasil. Hendak sapa lil Khatibil Baghdadi kade al-Imam al-Khatibul Baghdadi. Tuku kitabeku. Arep ahli hadis mah wa at-tafsil li mubhamil marasil.
ditukuni be kitab mako. Had ditukuni be. Kumpul-kumpul akan be kitab ng kono. Dibaca mora, didol mura. Aduh, didol ka bisa ning Shopee ning Lazada. Kitab keus kebak wali coretane kay kanon. Larang kitab kebak mo. Kitab kebak mo larang tuh. Ko jadi wis peragat. Ya, masalah ketertolakan hadis karena sebab saktun minat isnad. Oh. Cuman durung ana ta'nun pirawi ya. Engkau ana ta'nun pirawi. Bu bermacam-macam. Ana mulhaq segala ya. Ana mulhaq hadis munqati. Alane mu'an al mu'annan. Itu ilmu sorok doang mulhaq. Tasmiyah. Mulhaq mazid. Ana mulhaq mulhaqatul haditsil munqati utawi iki kurang den temukak sake kang den temukak kana hadis kang artine dipadakaken dadi mu'anal mu'annan niku termasuk hadis munqati maksudnya mengko ya termasuk hadis munqati berarti masih saktun minal isnad wallahu a'lam.